adna terperek. Fawaha balik wahyu sebab Allah ilardi. Baik wahyu awhah qalat. Iku ra Gusti Allah, cung. Inna mazaka utai mengkono ayat utawa qalu sumadana. Iku Jibril sallallahu alaihi wasallam. Alias Jibril. Karena ana sapa Jibril ku yati. Nah kali Jibril kan Nabi fi surat rijal ing gambare wong lanang. Wa innahu lan sunni Jibril ku atan kali sapa Jibril. Huwa kanjeng Nabi. Fi hadil marrah ing dalem kelahmu ambalan fi suratihi ing dalem bentuke kelahmu Jibril. Ala dikang iya kang te surat Jibril fasaddas. Gedene Jibril antara langit karo bumi. Mongko nutupi apa iku lahmu Jibril ufuqa sama ing pedhajan langit. Wa bihi la qala haddatsana Abu Bakar bin Syaibah qala haddatsana Waqi' mau an Yazid bin Ibrahim. An ada Qatadah an Abdullah bin Syafiq an Abi Darqa sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal ra'aitu rabbaka ana dengan hal ra'aita ning ibadah rabbaka ing Tuhan panjenengan qala dawu Nabi nurun terus anak arahu ya hijabuhu utawi hijabe Allah bahasanya iku nurun iku cahaya an-nur bi mana ani min ru'yatillah anna halika apa aram lisan izun iku Gusti Allah bila adana Muhammad bin Basri ada Mu'ad bin Sam qala adana abil haq cahayane Allah nutupi menyilaukan itu tidak haditsana Hajjaj bin Asy'ari haditsana Afwan bin Muslim qala adana Hammam kilahuma utai karne abi karena Hammam iku an Qatadah an Abdullah bin Syaqiq qala dawu subha Abdullah bin Syaqiq qultu matur ingsun li Abi Dar hal law ra'aitu lamun to ningali ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasal tu mung takon sapa ingsun Nabi faqala mongko matur sapa iku mau Abdullah bin Syaqiq an Aisya'in mari Abi Dar sahabat di pertanyaan kuntana sira kutas alu takon sira kanjeng Nabi. Kala do Abi Dar kuntu takon ing ana sapa ingsun niku asal. Bertanya sapa ingsun ning kanjeng Nabi hal ra'aita. Ana ta mirsani jenengan Rabbaka ing pirang panjenengan. Kala Abu Dar sa'al tu tum takon ingsun faqala mengko do Nabi ra'aitu nura. Wis. Wabila kala ada Abu Bakar bin Abi Syaibah wa Bakar kala Bakar bin Quraib ada Muawiyah ada Amas an Amr bin Murrah ada Ubaidah an Nabi Musa qama ngatik fina idam kita sebar Rasulullah SAW biham si kalimat dan kalimah bira-bira kalimat faqala muka dawu sebar Rasulullah inna Allah azza wa jalla kulayana murasari sebar Allah walayam bagilan urasai jo lau ketika Allah apa ayana masari sebar Gusti Allah gak mungkin sari yahfidu al-qista ngendekno sapa Allah al-qista ing timbangan utawa semi rezeki biar faulangat Allah iku lagi yurfa'u diangkat ilaihi maring Gusti Allah apa amal lail apa dilaporno ya kena amal siang malam qabla nahar wa amal nalan dilaporake amal siang qabla lail hijabuhu utai hijab Allah an-nuru iku cahaya wa fi Abi Bakar an-naru iku api law kasyafahu lamun membuka sapa Allah la hijab la ahrakat mangga yakini bakal membakar apa subuhat wajhi apa keagungan zat Allah ma ing perkara intah kang temeka ilahi maring ma apa basaru apa penglihatan Gusti Allah min khalqihi sangka makhluke Gusti Allah wa fi riwayat Abu Bakar al-Amas walam yakul lan ora ngucap sapa Amas hadasana wa bila kala hadis Mak bin Rahim qala akhbarana Jarir anil Amas dari qala Amas qama fina subhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimatin summa dzakara
nyebut sapa iku A'mas misal hadis Abi Muawiyah wa lam yadhkur A'mas min khalqihi faqala dawa A'mas hijabu an-nur redaksine ngono bila ada Ma'ad bin Salam bin Bashar qala ada Ma'ad bin Ja'far qala ada Su'bah an Amr bin Murrah an Abi Ubaidah an Abi Musa qala Abi Musa kau mengatakan fina dalam kita sebuah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biharba'in inna Allah la nafsi wa la yanbaghi lahu Allah bayanam yarfa wa ta'ala al-qista yang timbangan wa yakhfidu rendahake Allah yang fisad irfa'u dilaporake ilahi maka Allah wa amanu billahi wa anar billah babu isbati ru'yatul mutabbab aku netepaken melihat wong mukmin fil akhirah rabbihim bareng bagi mukmin subhanahu wa ta'ala bila ka'ad Nasr bin Ali al-Jahdami wa Abu Ghassan al-Ismaili wa Ishaq bin Rahim jami'an halis kabiyani an Abdul Aziz bin Abdul Somad wa lafzi Abi Ghassan qala dawu sama ikulah mau Abi Ghassan qala dawu sama ikulah Abdul Aziz hadatsana Abdul Somad hadatsana Abu Imran al-Jawni Abu Bakar bin Abdullah bin Qais an-Nabihi sama bapak ikulah mu Abu Bakar an-Nabi sallallahu alaihi wasallam jannatani uta surga loro iku min fiddatin tetep saka perak apa aniyatuma apa wadhe jannatan wa perkara fi mayin jannatan wa jannatan iku min dhahabin apa aniyatuma an apa wadhe kula jannatan wa perkara fi mayin jannatan wa ma bainal qaumi lan ora ana iku kaum ben ayat ningali sapa kaum rabbi illa riddaul kibriya terus lendange keagungan Allah ala wajhi sayyidati Allah fi jannati adn ing dalam surga adn bila kala adn Abdullah bin Umar bin Maisarah kala adn Abdurrahman bin Mahdi kala adn Habad bin Salam an Sabit al-Bunani an Abdurrahman bin Abi Laila al-Suhaib an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dan Nabi idza dakhala al-jannah kala al-ghadaw ayaqulu kala daw ana kolang dawuh Nabi yaqulu dawu subhanahu Allah tabaraka wa taala turiduna mengendaki suraka basya'an azidu Nabi ingsun kumusnaka fa yaquluna ngucap apa al jannah alam tubayat ana ta'arat diputake apa wujuna berwajah kita alam tu tukhilana bagi dengan kita al jannah wa tunadi nyelametake panjenengan kita minan nar qala dawu Nabi fa yaksifu maka buka sapa Allah al-hijab al-hijab ben iso mirsani Gusti Allah tuh fama utu mangkaratin bani semua uni syai'an suci bakal duwe senengi ila mukmin minan nadar sang ningali ila rabbi bila kala ada au kala Nabi Syekh kala ada Yazid bin Muhammad bin Salamah bin Isnad wa zada nabi sampai kala mau Ahmad sumatala mau sapa Nabi hadil ayat ladina ahsal husna wa ziyadah apa ziyadah an-nazar ila wajhillah bila dunia kecelakaan ahsanu kamu pada berbuat baik ala husna kebaikan al-husna utai surga astagfirullah wa ziyadatun utawi astagfirullah lan tambahan apa an-nazar ila Allah wa bil adhan Zuhair bin Harb wa adhan Yaqub bin Ibrahim qala haddatsana Abi an bin Syihab an Atha bin Yazid al-Laitsi an Abu Hurairah kabar Abu Hurairah wa inglah Atha ana nasan sawakai qalu Rasulullah ya Rasulullah ya Rabbana yaumal qiyamah qala Rasulullah hal tudarun ana tong nampa kangelan sira kabeh fi ru'yatil qamar Nabi membuat analogi ketika bulan purnama apakah musyrik melihat bulan Lailatul Badri indah malam bulan purnama. Kalau ucap sebenas, lah betul ya Rasulullah. Kalau doa Nabi hal tu doa runa atau tombol marat tombol angel sila kabe. Bisa mengingatnya sengile sangat orang anak kudu yang sesempesat. Di saat terang berderang kalau mendung, kan angel belasanya kalau makan nas, nabat. Ya Rasulullah kala doa sama Nabi. Fa'in aku. Bagus sila kabe kutarona bakal ningali sila kabe hulgelah Allah. Kadzalika halika mengkono adamu darar fi ru'yatil qamari lailatul badri wa fi ru'yatil syamsi fi madunha sahab ma fihi sahabun ma fiha sahab yajma'u ngumpulake Allah anas yaumil qiyamah wa yaqulu mangko dawuh sapa Allah man uta saban wong kana iku ana sapa man
ya butuh nyembah man syai'an ing Tuhan kaya tapi mongko percaya kuwi man ikhlas syai' kaya tapi mongko iku soman wong kara man ya butuh man asyam sama ngaki de sams ya tapi man kara Abdul Qamar ngikuti al qamar ing bulan kaya man kara ya Abdul Tawagit ing berhala ngikuti atawagit akhirnya waktu terhisab hadil ummah ya umat Muhammad fiha kang iku tetep ing dalem ngono ya ummah munafikuha utawi bira-bira munafike kula ummah fayati mongkon nekani hum ing al munafikun Allahu wa tabaraka wa ta'ala fi suratin ing dalam bentuk gairi surati akan saliyane bentuk ya Allah alat ikang ya'rifun kang supaya kula munafikun no ya jenenge hadil ummah ya kena jangan sebab umat iki ana munafike paham ya baik fayaqulu maka sebab Allah ana utai sun Quran bukum fayaqulu nang ucap sebab ummah naudzubillahi minka hadza dzikr maka ana hayat yang kena ing rabbuna Weda jaa naga teko sepura buna arab yang kenal kita kenal Rabbuna fayati maka nekari. Sebab Allah datang pertama tidak bentuk aslinya. Humaikolah mau masuk Allah fi surat tidak bentuk Allah alatikan. Yang selama ini dikenal ya arif orang supaya kula ummah. Fayaqulu mengucap jauh sebab Allah ana iku rabbukum. Fayaqulu mengucap ummah anta uta panjenengan iku Rabbuna pangeran kita. Fayatabiuna mongko mengikuti supaya kula umat. Huwa kula Allah. Wa yudrabulan dan pasang apa siratu jembatan benada di antara dua sisi jahanam fa'akunu mangkana ingsun ana ingsun wa umat juga awalaman kawitane wong yuji sukang melewati sampai kelahman wala yatakallamu lan ora omongan yaumaid ayyaumid yudrabu sirat sapa illar rusulu kecuali pira-pira utusan wa da'war rusuli utai dongane pira-pira utusan yaumaid ayyaumid yudrabu sirat Ika Allahumma sallim sallim ya Allah selamat umatullah selamat umatullah wa fi jahannam kita jahanam kalali butai gantolan mislu syaki sadar kang umpamane wet ri sadar halo aitum asadana kalau ngucap sapa nas nggih na'am ya Rasulullah kala dawu sapa nabi fa innaha mangka sunne kalali iku mislu syaki sadar iku umpamane wet ri sadar gaira anahu kecuali sunnah kelakuan iku layamu ora-ora qadru idamiha ini kupira qadru idamiha utai kadar gedene kula mau kalalip sapa surabaya sapa ilallah taala tahta punya berapa kalalip an-nasa ing nas bi amalihim kelan amalin nas famin minkum nas al-mu'min bagian tetap sapa mukmin bi amali amal mukmin faminhum lain nas al-mujazza utawa sing dibalas hatta yunajja sehingga dan selamatake sapa al-mujazza hatta idza qarta jirana kira mongake sapa Allah minal qada saka putusake minal ibad wa aradalan ngendaki Allah ayurja mengeluarkan Allah bi rahmatih ketokno sangka neraka to ketake man ing wong arep kang ngendaki sapa Gusti Allah min alinar amar mangga perintah sapa Gusti Allah al malaikat yang malaikat ayyukhriju enta mengeluarkan malaikat man ing wong kana karo manikulai siku mukmin tapi mungkin lakoni maksiat ya gak mungkin disiksa sik billahi sya'an mihman bayane sangka wong arada kang ndaki sapa Allah ayrahmah kemelasi Allah sapa miman beno ya kulo kang ucapan la ilaha illallah la ilaha illallah Faya arifuna lah, cara malaikat mendeteksi piye wong wis gosok kabeh. Maka mengenal malaikat nikulah man kana yusyriku billah finnar. Aya arifu mengenal malaikat nikulah man la yusyriku billah bi athari sujud. Simahum fi wujuhim min atharis sujud. Takulung melahap apa antara min ibni Adam ila asarus kecuali bekas organ sujud haram maka Allah ala nar antak pula mangan ngobong nar asar sujudi
Wa yukhrajuna mongko dikeluarkan sapa iku maulah sapa kan man la yusyrik minan. Wa qadim tahasu temen kobong sapa iku lah man. Akhire wa yusabbu mongko den siram aliman apa maul hayat air kehidupan. Fa yambutu mongko tumbuh sapa iku lah man minhu saka maul hayat. Kama tambudu kaya oleh tumbuh apa al-habbatu biji famil sel ing dalem tanah sing kena banjir kok subur. Ora nang ngerono sawah bar kena banjir iku mesti subur. Sumaya rumong soake Allah nang kodok beda ibad. Waya buka lantas seporo julun ana wong lanang sing ngruntuk jatah. Piduh Tuhan raine madhep neraka. Istrif memalingkan panjenengan wajahku anendar. Fa inna husna kelakuan kot sahabat temen nglarakake ingsun apa rifa ambune nang ambune tok wis gak beda. Wa araqalan ngobong ingsun apa zakawa apa mulat-mulat enak. Fa umangka donga subhanahu Allah masyaallah ayat wa inta donga. Rajulun la Allah sumaya kula Allah tabaraka taala. Hal asita wa sira gereng lihat kita ya tak turuti kok jalon neh. Undang jalon neh. Fa yakula boten kuti. Kala la as'alu ranyon ingsun kaya banyak gairah yang liane as-sarful wajhi alinar. Nah wa yu'tilan maringi sapa maujo rajul ya rabbahu bani rajul min uhudin sampai berkomitmen wa masik masyaallah ay fayaslifu mangko memalingkan Allah wajah kula rajul linar. Wa idza akbana kaya madhep sama rajul kan janjine gak njaluk apa liyane apa wajahe aja diadepno neraka. Janji ya komitmen mawasik. Waro Allah ninggal terus barang dipalno kon neraka wajahe madhep swarga. Waro Allah mirsani sapa raja jannah sakata. Mongko meneng sapa gedhe-gedhe kok ngono apike cah. Masyaallah ayas kita meneng sapa raja. Tapi ora lang guyon berarti Gusti Allah bisa dinego dua porem ngono. Mbak. Cangkem ora tau ngaji wae. Sumaya kulo, tapi ngono guyon ya asik maksudnya enggak asik guyon-guyonan ora ilmiah. Mbok bodho, wong bodho dene ilmiah wong bodho. Wong bodho iku gak wadah tok, ora ndek ilmu filter gak duwe. Tombone gedang ya tombone, telek manuk ya ditambani wae. Sumaya kulo matur sampai kula mau rajul era biduh Tuhanku kadim. Mbok ngejokake jenengan ingsun ilah babil jannah. Ini pada satu kesimpulan Gusti Allah iku rahmati akeh ya sabakat ghadabi rahmati fa yaqulu mongko dawuh sapa Allahu la rajul alaisa antara kelakuan kot ayata men maringi sira utuh dek wa matika lha iki mulai wis berkomitmen latas aluni aja njaluk sira ning ingsun gawe ladi saliyane permintaan apa ladi mojo sarful wajhi anin nah atai tukang maring ingsun kae sira wae dosa sira atau cilaka sira ya ibnu Adam ibnu Adam ma uta apa agdar duh uta suci-suci iku agdar dadake cidra apa makan sing dadekno sampean cidra apa mau jare sak penting pun Gusti sampeyan apa cuma neraka ambune gak enak panas ra karuan paham ta akhire fayaqulu ay rabbi Tuhanku wa ulan donga supaya Allah hatta bismillah Gusti Allah muntuh. Wong kaya sora sambel bulang, merek-merek sithik perek nang ngoten ben tambah jelas swarga. Kok adoh kita kok tambah apik, paham ya? Hatta ing rayu yo nang rayu. Lane kaya Ibnu Nawas. Abu Nawas ya. Ilahi lastu lil firdausi. Itu yang rayu. Sataya kula sehingga dawuh sapa matur rajul marang Allah. Allah la marang rajul. Wal asata wal asita mengkau nasira inni in a'taitu lamun tamaring ingsun ka ing sira dalika ing mengkono ataqaddum ilal bab cepot dhewe ataqaddum ila babil jannah oh nek kira-kira kita paringi sampai tak jono nek swarga atas ala arbito takon sira gere eliane ataqaddum ila babil jannah kaya kulur rajul la boten terus niku mawon sekap kula cilik mawon wa izatika dhewe mulya panjenengan
Wa yuti mongko maringi sapa rajul rabbahu ing pere rajul masyaallah maringi min uhudin ing pira-pira komitmen pemasik rupane njaluk gak mlebu cukup nek lawange tok. Ayo kadu mongko majuake Allah rajul bil jannah. Fa idza qama ngatu sapa rajul bil jannah. In fahaqat mongko dadi luas kados ketok api. Ambane ngono dah. Ya Allah. Selalu mari kula rajul abal jannah. Musik kadang ketok lamat-lamat tok ono ijo, ketoke kok adem ngono tak to. Bareng-bareng apa? Ketok jengleh, cetha wela. Far'am kan rajul ma'im qarafin jannah bil khair usul buka. Fas kutu mongko meneng. Sing ndek ase plung-aplung lan meneng masyaallah. Kok ngene ya? Ayat sudah meneng sapa rajul. Sumaya kulo ngajak rajul, Rabbi Tuhanku adkhilnil jannah mentok wis kadung ora ngene pikirane wong lanang iki wong tok pintune tok maga ayo belum pindah lambun adkhilni mafa'idun ing jannah fa yaqulu Allah tabaraka wa taala la rajul aisa kelakat akad iki mulai janji to mau tok pintu tok malah yo mlebu karo diapur kira-kira ngene ya udah kami teka Allah terus Allah ghaira ma wa atita wa ilak ibn adam ma agdarak fa yaqulu Rabbi la aku nu aja sampe ana ingsun iku asqa khalqi iku cilokane makhluk jenengan pun Gusti Allah aja sampe kula nyerusake wong paling cilaka roh tok ora iso ngrasakno mati iki aduh faida dakhala akhirnya mlebu fala yazalu mongko senantiasa rajul ku yat undu arajul Allah hatta yadhaka sehingga gucing ridho sapa Allah tabaraka wa taala minus rajul Faida dhahika nalikane ridha sa Allahur rajul kalam kada sa Allah udkhul busira al jannah faida dakhalana kan busa rajul ing al jannah kalam kada sa Allah ne rajul tamanna wis njaluk sira arep-arep sira apa harapan fas alu mongko nyuwun sapa rajul rabbahu itu ada rajul wa tamanna berharap sapa rajul hatta anallah iku la yudzakiru mengingatkan Allah rajul min kada wa kada nek jaluk iki sampai dilengno sampai jaluk apa tak jaluk apa nek jawab entek kabeh iki hatta idakal putus bi lan aja apa lawan pira-pira permintaan kala muka dosa Allah taala dzalika uta mangkono ataman niku laka wa mislu ta paring jalek kumah 2 kali lipat kala Ata bin Yazid wa Abu Sa'id al-Khudri ma Abi Hurairah la yaruddu alaihi min hadithihi orang nolak sapa Abu Sa'id alaihi Abu Hurairah min hadis Abu Hurairah syai'an hatta idza hadasa sehingga nalikane meriwayatkan Abu Hurairah ada Allah taala qala do Allah lidzalika rajul wa mislu ma'ahu berkomentar qala mangka ucap Abu Sa'id wa asyratu amsalih ora kok sami mislu 10 kali pada dzalik ekah mau sebentar dzalik ya Abu Hurairah kalau berdo, ini nunjukno wong alim, intelektual debat, gak apa-apa argumentatif loh. Mbok sampean krungono ya, aku krungu Nabi mboten ngoten kok cuma wa misluhu ma'hu. Krungu Nabi ora nek aku krungu wa asyratu amsali. Qala Abu Hurairah ma hafidu illa qalahu ora apa sing saya dawuh Nabi, zalika laka wa misluhu ma'hu. Qala sapa Abu Sa'id, asyhadu nek sene ingsun anisun ku hafidu iku apal ingsun min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kalau ing Rasulullah zalika laka utataman niku laka wa asyadu amsalih wala burah wa zalika rajul utam ngono wong lanang sing untuk kapingan mau iku akhir ahli jannah bidukhulan al jannah ing swarga wa bihi qala hadda Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi qala Abu Nabi Yaman qala Abu Syu'aib an-Zuri qala Abu Sa'id bin Musayyab wa Dha bin Yazid al-Laitsi anna Abu Hurairah abar Abu Hurairah mah insa'id karo atau anan-nas qalu matun nas Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah hal nara rabbana yaumil qiyamah wa saqalan rosake rawi al hadis bi musliman hadis Ibrahim kelan bane hadis Ibrahim bin Sa'ad wa bi liqa hatim Muhammad bin Rafi qala hadatsana Abdul Razzaq Abu Ma'mar an-Nabi bin Nabi qala hamma هذا وذاك حديث معك حديث حدثنا عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر مكانوتر أبو همم أحاديث عبر حديث من هذا الحديث وقال رسول الله Inna adna maq'adi ahadikum paling perke tempat duduke salah siji sira kabeh dal jannah
iku ayat kula ngucap sapa Allah lahu maring ahad. Tamanna wis njaluk sira wae berharap apa wae sira. Fa tamanna ahad wa tamanna terus fa yaqulu mongko dawuh sapa Allahu lahu maring ahad. Hal tamanna ta fa yaqulu ahad na'am nggih. Fa yaqulu mongko dawuh sapa Allah lahu maring ahad. Fa innalaka apa maharaban tamane kang bener sapa sira wa mislau lan sepadane mata maneta mau terus mata maneta dua kali lipat ada iki wa bilai kala ada sana Suhaid bin Sa'id kala ada sana Hafiz bin Raisal al Zaid bin Aslam bin Atha bin Nasr Nabi Sayyid al-Khudri anna nasan bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalu matarnas ya Rasulullah inna rabbana yaumal qiyamah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am. Kala dawu sapa Nabi al-Qudar ata digawe repot digawe angel sira kabeh fi riyati syamsi fi dhahirah ing dalam awan sahwan fi sahwi ing dalam tupadang laisa ora ana kumahe dalam sams apa sabun mendung lalu daru digawe repot digawe angel sira kabeh fi riyatil qamar lail badri sahwan ing dalam padang laisa fi ing dalam lailah apa sabun mendung kalu matur sahabat ya Rasulullah ida kana wis nalikane ana apa yaumul kiamat adzana monggo adzan sapa muadzzinun muadzin lihat tabi muadzin iki maksudnya memberitahu suruh informasi informan gitu. Wih pengumuman iki nenek sapa sing nyembah sapa ae iku melok pengerane dhewe-dhewe kira-kira ngono. Lihat tabi iso mengikuti sapa kulo matin mak Tuhan. Karena umatku tak butuh nyembah apa iku lah mau umat falaya kaum qarata sabahatin kana atu ya butuh kan nyembah ghairallahi minal asnam bayar saka berhala wal ansab ya padha illa yatasaqatuna kecuali padha berguguran sapa man finari ing dalem masuk neraka ila hatta dalam yamqa sehingga ora trisa sapa ilaman wong kana kang ya Abdullah min bar wong apik wa fajir. Wa gubari ahli kitab lan sisane ahli kitab. Fa in amaka dipanggil sapa al yahud fa yuqalu wal yahud. Ma ing apa kuntum ana sira kabeh iku tak buduna. Qalu ngucap yahud nahnu kuna ana kita kuna abudu zat Allah fa yuqalu dawuh berkata dusta sira kabeh. Mata hoda orang dadake seluruh sahibatin sahabat kanca wedok wala waladin. Pamada mengke apa terguna mencari sira kabeh qalu. Ucap sapa Yahud, atisna daga kita ya Rabbana faski. Engko paring unjukan jenengan nak ing kita wa yusharu mongko disari ilaihim. Mare sapa ilaihim kula Yahud. Ala tariduna ora padha nekani sira kabeh. Ada faisal nama kau dikiring sapa Yahud ilan nari main rokok karena aku salah beri ku fatamur gana itu mana pun amun ya hatimu kang nampaki apa ba'dua sebagai nar ba'da fayata kasaka tu nama kau pada ceblok sapa al-Yahud nar sumayud ada dimbali sapa an-nasara fayuqalu lahum apa ma kuntum main apa kuntum ana sira kabeh tak butuh qalu nasara kunna na'budul masih minallahi wa yuqalu dirjabake lawan maring nasara apa kadab tu dusta sira kabeh matakhara ndadekake sapa Allah min sahibatin sangka jawatan wal walad wa yuqalu lawan maring nasara madza tabgun fa yakuna atisna ya rabbana faskina qala dawu sapa rawi wa yusharu qala dawu sapa iku mau rawi ning ya wa yusharu muka diberi syarat sapa ilahi sapa nasara ala tadadara padha kali kabeh wa syaruna mangka padha dikiring sapa nasara ila jannam kana sara bunyatu ba'da fa yatakasaka tu mangka padha berguguran sapa nasara finnar hatta idza layqa sehingga kaya tersapa ilaman wong kana karo man ku ya Abdullah taala min barin fatir atahum nakane kulaman sapa rabbul alamin subhanahu wa taala fi adna suratin yang dalam paling adna paling rendah bentuk minalati sama surah akan ningali sama manu yang Allah fi dalam surah fa qala dawu sapa Allah fama mongko ing apa tantadiruna padha nunggu sira kabeh
tatba'u mengikuti sapa kullu umatin ma Tuhan. Karena umat iku tak butuh nyembah sapa kula umat. Qalu matur sapa man, ya Rabbana. Duh Tuhan kami. Farakna berpisah kita an-nasa wa akeh fid dunya. Afqarama hale bae fikir perkara kunna ana kita ilaihim iku tetep maring nas. Wala nusayb nabatu kita nas fayaqulu. Maka dawuh sapa Allah ana iku rabbukum. Fayaqulu mongko matur sapa man naudzubillahi minka sebab Allah dalam bentuk yang beda seperti biasanya. Makanya dawe man kau belindungnya sun billahi min kau sira lalu siku billahi sya'an maratan awsan hatta inabato sehingga sebagian ikulah man ya'budullaha layakat iku hampir soba'atu iku yang kali berbalik soba ikulah mau man berbalik yang swab berarti musalah fayaqulu monggo dawuh sapa Allah hal bainakum ana iku tetep ing dalem antane sira kabeh wa bainana dene Allah ayatun utawi ayat fatarifunahu mangga urus sira kabeh Gusti Allah bi ayat fayaquluna ucap semua na'am nggih fayusafu mangga dibuka apa ansakin apa saka sak bentis terkono falayam kok mangga ora tersisa sapa man wong kana man iku yasudillah min tilqa'i nafsi man illa adil kecuali ngindini sapa Allah lan bisujud di sujud wala yabqa rasul man kana yasudu ittiqaan karena melindungi warian pamer illa karena wedi lan pamer yo takwa tapi ora pamer illa ja'ala dzaka Allah dara ing kereman tabaqatan ing lapisan wahidatan kulama akharaja semasa ngendaki sewaman di wala wong Syria aya sudah sewaman kharab ka jungkel man ala kufam ing ate sidake man geblak dene sumayar fau ngangkat sewaman usahu wa kata awala lan temen mindah sapa Allah fi surati ing dalam bentuk Allah alatikan ra'akan ngaris sewaman kula Allah fi ing dalam alati surah awala maratin Faqala mengko dawuh sapa Gusti Allah ana utai sun rabbukum. Pertama kali Allah bentuk ngene lah, Allah kembali lagi ke bentuk itu. Fayaquluna man anta udasyraku rabbuna. Suma itu rabbu mangka dipasang. Apa ijrisru apa jembatan. Ala jahannam ing ati jahannam. Wa tahailulan mang halal apa syafaah. Fayaquluna ngucap sapa wa ngaman mau Allahumma ya Allah salim salim kila duraka ya Rasulullah wa mau diaji sekolah ada usul Nabi dahdun mazallatun sisirku panggonan sing mleseti mazallatun tegese panggonan sing mleseti fihi kang kudu ing dalam mazallah khatati wa kal utai candolan wa hasakun lan apa ya duri riri takunu binajin kang ana apa iku lah khatatih karo hasak binajin fiha kang dalem kula mau kalalip karo hasak suwe katun utawi duri yukas buta suwe ka apa asak dan fayamuru jadi ketika dipasang jembatan menggantung amalnya masing-masing yang apik yang melakukan cepat fayamuru mengkaliwat sebal mukminun katar fil ain ke kedepan moto ya Allahumma ja'alna minhum ya Rabb bakal berkilan ke kilat bakal rihilan ke angin bakal tari ke manuk bakal jiwedil khair kan kaya melayune api-api jarang cepet jong warikabilan kaya ikulah murikab unta fanajin musallamun wa makhdusun mangga selamat musallamun terus diselamatake makhdusun kang den sobek-sobek mursalun
kang den kirimno makdusun kang den tumpuk-tumpuk finar jahannam endam neraka jahannam hatta idza khalasa nalikane selamat sapa mukminun aminan nar fawala di maka demedat nafsi kang utenya wa kebiya tidak alani mamin gom marang syarat ikut terserah kami min hadin tai salah sunah bi asyadda munasyatan apa rinjalo illah fisti ksail hak endam ngatok-ngatok kebenaran minal mukminin lillahi yaumil qiyamah kecuali ikhwanihim maring dulu-dulure kulahu al mukminin alladzina finnar yaquluna ngucap sapa mukminin Rabbana Tuhan kami kanu ana sapa ikhwan yang sumuna iku padha poso kon jan lebetaken neraka Mas tapi nyafatin saake mana itu saya kita wa salluna ikhwan wa yahujuna haji ikhwan fa yuqalu maka diucapake Allah maring mukminin iso nyafaati jeung mukminin ya ahlijo wis padha ngetake sira kabeh man ing wa araftu niku sik ten neraka niku riyen nggih poso sareng kula hadirin kau iki pentinge duwe kanca nek dunya ahli ibadah wong sing saleh gak mungkin kan Nabi niku Gusti Allah niku harian kali kula di nggih biasa lambat-lambatan kafe ya marah sementas ya paham ya pentinge kekancan wong saleh karena mereka punya hak syafa fayuqal lahum akhriju man araftum lain ya si sahih fa du'ara moga diarame ke basuar bentuk ekulah mau ikhwan alan nar fayukhrijuna maka mengeluarkan sebuah mukminin khalqan ing makhluk kafiron qad akhadat kang membakar apa annaru ila nisfi sakai sampai separuh kentole ikulah mau khalqan katsir nah wa ila rubatihi lan maring rubai ikulah khalq sumayaquluna ngucap sebuah mukminun Rabbana doa pangeran kami mabad ya ora tersisa fi indamna sapa ahadun seorang banahat miman saka wong amarta kang perintah panjenengan ing kita biklan man fayaqulu mongko dawuh sapa Allah wis irjiu isono kanca bisa mentas dengki terus balik sira kabeh faman tu wajib tu menemukan sira fi qalbi ati man miskala dinar yang sak miskal dinar 4 gram kira-kira min khairin wong kok atine kira-kira ada secara kuantitas 4 gram kebaikan fa akhrijuh maka padha ngetokake sira kabeh man fayu rajuna maka ditokake sapa man fayu khrijuna ngetokake sapa mukminin khalqan ing makhluk katsiran ka akeh sumaya kuluna matur sapa mukminin Rabbana Tuhan kami lam nadri apa lam nadar orang ninggal lagi kita fi indam nar ahadan ing seorang pun miman amartan pun kula pakis banten sumaya kulu irjiu wis balik nang jajal faman wajadtum fi qalbihi miskalan nisfi dinar ing sak miskal separuh dinar min khair wa ijum kang ketake sageleman Perijuna engkau makan sebab mukminin khalqan katsiran sumaya quluna rabbana lam nadara ninggal kita fi indam nar mimman sama amartana hadan pun kontak sakit dan sumaya qulu rabb Gusti Allah irjiu faman tasai wajad tu menukas fi qalban miskalan daratin min khair sadarah statir sithik fa akhriju mongko tetana sira kabeh kulaman ayo rijuna mongko mengeluarkan sebab mukminin khalqan ing makhluk katsiran kang akeh sumaya kuluna ngucap semua ikhlas mukminin Rabbana Tuhan kami lana darfianna khairan yang kebaikan wa kana Abu Sa'id al-Khudri yaqulu illam tusaddiquni lamun ora benerake sira kabeh ning sun biadul hadis iklan ikhlas hadis wis faqra'u monggo maca sira kabeh insyidum innallaha iku la yadhimu miskala dzarrah wa in taku lamun ana apa dzarrah iku hasanatan yudhaifha maka melibatkan dekat Allah yang kula hasanah wa yutimarinnya Allah bila dengan Allah ajran bala adi mangka gede wa yaqulu azza wa jalla syafaat man yafaati subhal malaikat wa syafaat yafaati subhan nabiyuna
Wa syafa'nya mati sebarang binun walam yabqa. Ala sapa ila arhamur rahimin dat paling ora sewu sing welas. Waya bidu mangka kumpul lagi sama Allah kabdan ing sekelompok minanar, sekelompok uang minanar. Dikumpulna fayuriju mengetake Allah minna sanganar kaum ing kaum. Lam ya'malu kang ora berbuat sapa kaum khair, gak pernah berbuat baik. Kotuklan sama sekali. Kot adu temen dari sapa kaum humaman iku wireng-ireng. Fayulkihim mongkon nguncalake Allah ing kaum. Fina harin ing dalam sungai, ya fajar ing dalam mulut-mulut surga. Yukal disebut nahar apa hayat apa air kehidupan, sungai kehidupan. Fayarujuna maka udah metu sama kaum kama taruju al-habbah. Apa biji-bijian feminisel ing dalam tanah sing kego banjir subur langsung wah. Wireng wis kaya apa jenang banget wireng. Kobong dilebono maul hayat. Wis pudu-pudu apik-apik. Ala tarana ana tara ningali sira gitu habbah sahabat ya. Takunu ana habba ilal hajar aw ila syajar. Ma uta perkara yakunu kang terjadi wa ila sam iku usayf kuning wa khaydir ijo. Ma yakunu minha sawa habba ila dil yakunu abyad. Faqalu maka matur sapa nas ya Rasulullah kana kakon sepanjang iku tar'a iku angon panjenengan bil badiyati ing dalam pedesaan. Kala dawu sapa Nabi fayakhrujuna maka padha metu sapa kaum mau ya ndi mau ya kaum ya kaluk iki kaya mutiara firqabin kang iku tetep ing dalem gulu-gulune kaum al-khatim utawi stempel yari suka menang kau sak jannah ha ulai uta kaum iku utaka Allah iku wong-wong sing dimerdek bebasake Gusti Allah aladika adkhala kang lebokake aladina Allah al-jannah bi amal tanpa di modal amal amil wa amal supaya kula kaum ing amal wala khair lan ora tambah kebaikan kodam kang nglakoni sapa kaum khair sumaya kulo dawuh sapa Gusti Allah udkhul padha mlebu sira kabeh al jannata ing swarga fama maka ora perkara itu kan padha kali sira kabeh ing ulama fawa mongko utama iku laku fayakuluna ucap sapa kaum mau rabbana dohdan kami Ataita itu mlebu swarga glundeng tanpa memperhitungkan amal baik, gak ada amal baik plus. Ataita mari panjenengan yang kita main peparing. Lam tu tika orang mari panjenengan ada dan alamin. Kok kula sakit ora padha umum liyane. Fayaqul monggo dawuh sapa Gusti Allah laku. Iku to gede sira kabeh India ingsun afdalu teutem. Min hadza daripada iki lama atau fayaqulu nang ucap sapa kaum ya Rabbana. Do pangeran kita. Ayu syai. Oh dari sesuatu iku afdalu utawi hadza. Kaga ikulah atau fayaqulu mongko dawuh Gusti Allah ridho ya. Al afdal min hadza iku ridho ya. Ridho ingsun nah. Fala asfatu mongko ora murkai sapa ingsun alaikum ba'da ba'da dukhul al jannah abadan ing dalam selawase. Qala muslimun qara'tu ala Isa bin Hamad Zubah al-Misri hadal hadis fi syafa'ah wa qultu lan matur sapa ingsun
lau maring Isa bin Hamad. Aku matur ngene. Wa hadisu nyeritake ingsun biada ada angka. Anak Gusti sami dan Lais bin Sa'd. Bakalan mengucap sama Isa, "Na'am ya." Qultu matur Isa bin Hamad, "Ahbarakum." Iwatakekum sama alaihi Lais bin Sa'd, anak Khalid bin Yazid, an Sa'id bin Bilal. Ada tapi ada. Iya al-Khudri an Abi Zaid qala dawu sebuah Abu Sa'id. Kulna amatur kita ya Rasulullah. Ana rabbana. Ana tadi kita yang Tuhan kan. Qala dawu sebuah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hal tudaruna semanane mo ya. Fi ru'yati syamsi. Idza kana yaumun sahun kang padang. Kulna ngucap la betul. Masuktu lan terusna isun hadis. Hatta kalau sudah selesai apa akhir hadis wa wada hadis Ibnu Hamad kanto ya ikona hadis Hafiz Maisar wajada Nabi sallallahu Ibnu Hamad pada qalihi endal sawise dhewe Nabi melbu swarga biwiri amalin amiluhu ya walaku damen lan tanpa perbuatan kedamu kang nglakoni sapa kaum mau ha ing kodam fayuqalu mangka den ucapake maring kaum wis kena mau wis lakum mikutu sira kabeh mau te perkara itu kali sira kabeh wa misluhu utais pada lemah itu mau sebetane mak. Kalau Abu Sa'id balagani apa analisis iku ada kulit lembut minasyarah daripada rambut wa adul tajam minasayf daripada pedang. Walaysa bil hadis illah. Apa sing ora ana kaya kulo rabbana ataitana malam tu'adun alamin wa madahu. Fa aqara mangka mengikrari bi kelawan dawuh yaquluna ma ataitana sabo Isa bin Hamad. Wa bi qira'at Abu Bakar bin Abi Syaibah qala Ja'far bin Aun qala Sam bin Sa'ad adana Zaid bin Aslam bisnadi ma kelawan sanate inadi macam ya nawa hadis Hafiz Zaid bin Aslam. Saya malah rawin dulu dong. Bismillah. Sabar. Maisarah karo Suwaid. Maisarah karo Suwaid. Nawa hadis Hafiz bin Maisarah ila akhir hadis wa qad zada rawi wa naqasusa. Bab isfadi syafa'ah. Utai bab netepake keberadaan syafaat wa ikhrajil muwahhidin. Lan mengeluarkan wong-wong sing mengisahkan Allah bidan nari sakan neraka. Bila ada Harun bin Zaid al-Aili wa ada qala Abu Malik bin Anas an Amr bin Yahya bin Umarah qala dawuh sab'a Amr ada zin Abi Nabi Sa'id Al-Khudri ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudkhilu nglebokake sapa Allah al-jannati ing penghuni surga al-jannata ing surga yudkhilu nglebokake Allah man wong sing Allah bi rahmati kelan rahmati Allah wa nglebokake Allah ahlan nari ing penghuni neraka anara ing neraka supaya kulo dawuh sapa iku mau Gusti Allah unduru ningali sira kabeh man ing wong wajib tum kang menemukan sira kabeh fi qabri man miskala habbat habba min khardal sawi min imam fa'al si mengetahui sira kabeh kulamat fa yurajuna mongko dikeluarkan seman minha saka dan hubaban hal ireng-ireng kadim tahu temen terbakar sapa kaum fa ilqana mongko diuncalno diceburno sapa kaum finari hayat ing dalam sungai kehidupan awil haya utawa naril haya fayun tambutu maka tumbuh sapa
man mau fi ing dalam naul hayat kaman tambutu kaya oleh tumbuh apa al-habbatu bibit biji-bijian tumbuh ila janibis sel maring sampinge tanah sing digawa banjir kok subur leh. Alam taroha ada sing kula mau habbah kaifa hale kaya apa tahrusu metu apa habbah safra hale kuning multawiyatan terus saling berkaitan lho lho we tumpang tindih ngono wis. Wa ibnu adna Abu Bakar bin Abi Syaibah qal adna Affan adna Wahab ada Hajjaj bin Sya'ir qal adna Amr bin Awad abarna Khalid kilahuma utai karane Khalid karo iklau Wahab an Amr bin Yahya bin al-Isnad wa qala Wahab karo Khalid fa il kauna muga diucalake diceburkan semua kaum winaharin yukau lau al-hayat walam yashuka ora ragu sapa Khalid karo ikulah mau Uheb karo ikulah mau di mau ya Khalid bener wa fi hadis Khalid lan itu hadis Khalid kama tambutul usaah utai dawuh kama tambutul usaah kaya oleh tumbuh apa al-usaatu apa biji-bijian apa bibit sing digawa banjir Fijani bisa ing dalam sampingnya tanah sing digawa banjir. Wa fi hadis Wuhaib kama tambudu al-hibbah fi hamiatin ing dalam tanah ireng pinggir kali kan subur itu. Ahamilat asali utawa tanah sing digawa banjir. Wabila qala Ad-Dazali Nasr bin Ali al-Jahdami Kalau ada sana Bishr yani Ibn Mufaddal an Nabi Maslama an Nabi Madra an Nabi Sa'id qala Rasulullah SAW ama ahlun nari iku ala dina akeh tumuka unta ala dina iku huwa ahlun nar fa innahum ahlun nari kula yamutuna ora padha mati ahlun nar fi adab nar wala yahyauna ora padha urip sapa ahlun nar walakin nasu tapi ne utano akeh sobat iku menimpa ing nas apa annaru apa neraka bidunuwim sebab dosa-dosane alunar aqala rawi bi khatayahum kan kesalahan alunar fa madahum wa kemudian nyawae sebab Allah mengkelah mau nas loh kok alunar terus saja walakin nasan asabatu apa nas ya semulai walakin mau terus trader aku saja Al-qala rawi bi khatayam kelan kesalahan nas. Fama ata maka mudut nyawane Allah lan nas imaratan kelawan mateni. Hatta ida kanu segenalikane ana nas iku fahman iku ireng kaya areng. Faham iku areng cara bahasa Arab saiki. Udina mongko diizinkan apa bisyafaah. Faji abihim. Mongko didatangkan. Sapa nas mau ya bim sapa nas dubairah ale berkelompok dubair fabusu mongko disebar sapa iku nas ala anhari jannah ing atase pira-pira sungai swarga sumakila apa ya al jannah duh ahli swarga afidu padha ngebyurna sira kabeh alai ing atase nas wa buduna muka tumbuh nas kamat nabatal ibat iklan koyo tumbuh biji-bijian takun kang ana imba oleh kofi amlisai faqala matur separa dulur wong lanang minal qaum sangka ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana itu nabi bil badi inda badi hadis bila ra'ad ma'ad zala wa ibn Bashar qala da Muhammad ibn Bashar Adina Muhammad menjawab ada Syubah bin An Abi Maslamah qala sampai ta benadra ana Sa'id al-Khudri ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam misal iklan umpamane keluar rawi hadis mutaqaddim ila qali sampai dawe rawi mau fi amlisan wala mek kalau dibutuhin ma perkara ba'du sampai hamilisan
Wa bi da'at Utsman Nabi Syaibah wa Ishaq bin Ibrahim alhamdulillah ma takarana Utsman wa Ishaq. Kan Jair qala Utsman hadatsana Jarir an Mansur an Ibrahim an Abi Da'an Abdullah bin Mas'ud qala Abdullah bin Mas'ud qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini saya sirkul alamu akhir akhirnya abana hurujan minan nar wa alamu akhir akhirnya akhir surga. Nanda dia. Dan akhirnya penghuni surga apa itu khulan al-jannata. Rajulun rupane wong yaruju minan nar. Habwan halingi sop. Fayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ma rajul. Idhab lunga sapa sirafatul maqam al-jannah. Fayati mukadakani sapa rajul ha ing kulahu jannah. Fayakhalilu mongko di tahyil ilai may rajul apa anna jannah mal aku wis kebak kowe ngono. Fa cuma kembali sapa rajul fayaku rajul. Kayak halusinasi ngono. Tapi ono kebak. Ya Rabbi wajadtu menemukan ingsun. Ya ing jannah mal'ah hale kebak. Wa yaqulu Allah tabaraka wa taala lahu man rajul idhab lunga sapa sira. Fasul busir al-jannah. Swarga wala apa enak ya. Kala dawu sapa Rasulullah fa'ati. Mangga nekani sapa rajul. Ing jannah. Fa yukhayyalu maka dihalusinasikan rajul bana jaiku mak kebak. Farji maka kembali sapa rajul yaqulu hal wa ucap rajul ya Rabbi wajadtu menemukan ingsun ing jannah mal ahli kebak wa yaqulu Allah idhab lunga sira fathul maka busira al jannah fa inna laka ajsira apa misal dunya wa asyatu amsa liha inna laka apa asyaratan asyatu amsa dunya. Wala rawi fayaqulu ucap temulek lanjut. Kala dawu sapa rajul. Kala dawu sapa rawi astagfirullah. Fayaqulu rajul atas haruni. Dene gak merasa gak duwe amal apa-apa kok dilebokno swarga. Merendahkan ngenyek jenengan bi. Atat haku guyu-guyu jenengan bi. Wa anta iku al-maliku qala dawu sapa rawi. Maka doa itu. Jadi teman ning alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalika hade gucing sapa nabi hatta badat sehingga nampak apa nawajidu apa kuntu apa wajah siunge Rasulullah kala ucap suara baik lakukan iku yukalu apa zaka ada utai mengkene iku paling rendah al-jannah untuk kepedulian nah, sosial barangmu ya hati-hati som senajan saat darah keapian apa de manzilatan apa posisi surga yang paling rendah. Bila ada Abu Bakar bin Abi Syaibah Quraib walam tu Abu Bakar qala atau Bakar Abu Quraib dia tuh mengantuk yang sedang ini salah ada Abu Bakar ya. Bila ada Abu Bakar bin Abi Syaibah kalau ada Affan Muslim kalau ada Ahmad bin Salamah kalau ada Sahabit Sabit sama-sama kan anak-anak anak bin Mas'ud oh sendi saiki ada Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Quraib
Walau tu bila Abi Quraib qala dawuh Abu Bakar karo Abu Quraib Adra Abu Mu'a'an Amas Ibrahim an-Nabiydah an Abdullah qala Abdullah qala Rasulullah ini sekolah arif ke akhir alinat apa nih furujan betul kan nak udah itu akhir iku rajulun wong lanang kena ya rujuk kang metu sapa rajul metu minha sakana zafan haling ngesot fayuqal mau diucapake karo rajul mau diucapake ngene ndak intalik budal sira fathu wis ketang rumono berangkat maka mlebu sira al jannata ing swarga kala dawu sembarawi fadha muka berangkat sapa kula rajul adul mlebu rajul al jannata akhir menemukan sapa rajul an-nasa wah bantu sarduh kok wis terboking semua kat akhadu temen ngalap sapa nas al manazil berapa panggonan fayuqalu lahu maring rajul atat guru zaman ana ta eling sira ing wektu ala dikanggo ta ing zaman fayaqunam fayuqalu lahu den jawab rajul apa tamanna wis berharap sir tamanna mongko jaluk ta berharap sapa rajul fayuqalu mongko dicapuk rajul iku laka alladzi iku alak apa lafal iku laka sira aladu ta perkara tamanna ta kang berharap sira wa asyadu atafidan 10 lipat dari dunya. Kala rawifa yaqulu matur sapa rajul atas khurbi ana to merendahkan jenengan bikla ing satu anta iku al malik iku penguasa kala rawifa laqatul ait maka yang mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ale gujeng sapa rasul atabadat sing tambah benawajidah apa siung-siunge rasul وبيلا قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان بن مسلم وحدثنا محمد بن سلمة قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك أن رسول الله قال آخر من يدخل الجنة رجل bahwa ada rajul yamsi melaku rajul marotan bener lagi wayak bulan nungkep sapa rajul marotan wa tasfahu lan nampak kira rajul panar marotan faida majawasa maka nalika melewati rajul yang lanar iltafata maka mulih rajul yang maring nar maka ngucap sapa rajul tabaraka maha bagus sapa ala yuzat najjar kang menake ladin ingsun min kisah sira dapat ata juk maring ingsun Allah saya ada suci maringi marubane perkara atahu kang maringi Allah ing ma'adan minal awalin apa ngono ya sese ya benar fatur fa'u maka diangkat lahu maring rajul apa syaratun wa aku ucap suara rajul Arabi adnini menjekatkan dengan ingsun dari sajarah wal astadillu mangka ora dijaga wa asrafu ya fali astadillah ya muka supaya ngaup ingsun bidiliha kalawan teduwe kelas sajarah wa asroba supaya ngombe ingsun mimaya sajarah wa yaqulu Allah azza wa jalla ya ibna adam gue iki ngajine merek-merek asar ya istirahat santai tapi juga kesehatan ya ibna adam Ibnu Adam la alim la ingsun iku in ataituka ha ing sajarah saal ta mongko tak ingsun gawe sajarah wis akai kejaluk liyane ya kulo lagi boten to ya Rabbi wa yu'ahidu
Lan paring komitmen sapa Ibnu Adam ing Allah alias ala dara nyuwun Ibnu Adam kula Gusti Allah gara ing liyane sajarah. Wa rabbu de pangerane kula Ibnu Adam iku ya'dziru iku memberi alasan kepada Rabb ing Ibnu Adam. Liana krasune Rabb iku ya roh sapa ya Rabb. Mala sabra ma ing suatu la sabra sampai ku maujud. Lalu kedua kula Ibnu Adam alai ngatasé mala ainun ru'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbi syari. Itu fasilitas surga itu. Intinya semua fasilitas surga itu tidak ada yang selama ini kita bayangkan. Cuma ada kriteria. Fayaqulu mongko matur sapa kula Ibnu Adam mau. Rajulmu Ibnu Adam mau ya sapa rajul mau ya jeng ya. Wis padha ae. Adni tutuan kumarka jeneng ingsun menjadi sajarah li asrobat. Supaya ngombe sapa ingsun min maya bil sajarah. Wastadillah lan berteduh ingsun bidilia kelawan aup-aupane sajarah. La as'alu ratakon nyuwun ingsun kagere sajarah. Fa yaqulu maka dawuh Gusti Allah ya ibna Adam. Alam tu'ahidni ala tas'al gere sajarah. Fa yaqulu mangga dawuh sapa Rabb lalim namna ingsun iku inatna itu ka. Marka ka ingsun kang sira min sajarah. Tas al maka saro ta njaluk sira ingsun. Gairaha ing liyane sajarah. Fa yahidu maka berjanji supaya rajul diberadah Gusti Allah alayas alam. Ora nyuwun sapa ing kula rajul Gusti Allah gairaha ing liyane sajarah. Wa rabbu ya'dairuh li'annahu rabbi ramala sallallahu alaihi wa idnihi marga ke Allah ing kulamu rajul minna sangga sajarah ya. Fayastadillu maka berteduh sapa rajul Ibnu Adam didilaga upane sajarah wa yashrabu Ibnu Adam min ma'i. Untungan duwe lek. Dijang ya lek. Wa yashrabu min ma'iha summa turfa'u diangkat damane kelar rajul apa sajaratun. Indal jannah itu tunggal mau jeng. Ya kang utawi sajarah iku asan luwih bagus ulayan dari dua sajarah pertama. Fa yaqulu matur sapa rajul ay rabbi adnini min hadi. Yastadillah bidilya wa ashraba min ma'iha. La as'al kagere kelas sajarah fa yaqulu ngucap sapa Gusti Allah ya ibn Adam alam tu'ahidni antara berjanji lan ingsun Allah tasar takon jaluk sira ingsun ora sajarah. Kala dawuh sapa rajul barang ya Rabbi hadhihi ya Rabb hadhihi duh ya Rabbi apa ya Rabbana hadhihi utaiki yani sajarah iku la salu ora nyuwun ingsun kae panjenengan gara ing liyane hadhi wa rabbuhu utawi pangerane rajul iku ya adiru nampa alasan Rabb ing rajul. Ya nur rajul ku ya maing pola sabr. Kara betah ora kuat ora sabar kemudian ke rajul. Ale ada semah ayo ini muka mendekatkan Allah wa rajul minasangka sajarah. Wa idza adnahu minha. Lalu mendekatkan ingsun Allah ing rajul mina sangka syajarah fasma'u aswat al-jannah krungu sapa rajul ing suarane al-jannah fa yaqul muga matur sapa ay rabbi adkhilniha ora kan panjenengan mlebu panjenengan ing surga jannah fa yaqulu dawu sapa Allah ya ibn Adam ma Allah astagfirullahaladzim.
Yang sini-sini dan sekuat ini. Fayaqulu ya Rabbi hati nama kula ya Ibn Adam. Ma utawi apa? Yasri ini kan ya. Iku mutus permintaan apa mani ingsun minka. Ayurdika. Atau nyenengake ing sira apa anu tiya kadunya mislama asmutane dunya. Kala Rasul ya Rabbi atas tajil menghina dengan bini wa anta iku rabbul alamin. Fadhika kujuk bin Mas'ud wa qala monggo dawuh Ibnu Mas'ud murid-murid ala tasaluni aja padha bertanya sira kabeh ning sun mimas kena apa ataku guyu ingsun. Makalu matur sapa iku mau murid-murid ashabu Ibnu Mas'ud mimma kena apa ataku ujung panjenengan. Kala Ibnu Mas'ud hakata kaya mengene guyu Nabi guyu nirokno guyu iku sahabat deka guyu sama Rasulullah sallallahu faqalu mongko matur sapa sahabat mimma krapatan gujing jenengan ya Rasulullah kala Rasulullah min dhahki rabbil alamin. Jadi ngaji muslim di sanad guyu wah lho wing guyune sawise ngaji ora guyu celelean kakek-kakek kaya bebek dicekek wah bener guyune guyu ilmiah iki roh dialoge uang wis dikai mari-mari saya ora terima itu gale Nabi Ayub hadis Bukhari ya. Ya Ayub iku atus ana walang Mas digudak dilelekna Gusti Allah. Ayub ora cukup tak gawe nikmat sakmono ki. Mboten kok ngoten Gusti Allah. Niku kula matus barokah jenengan. Wah bener. Dadi ki nek sampeyan urip kedunyan mergawe ae. Niku ora perkara kok kedunyan, golek barokah Gusti Allah. Wah nek ilmu iki kan, paham ya? Guyu ki ana syarat yo jenengan kok guyu dimaksud ora usah takoki lho orang pengen takok malah takok kayak penasaran sebab Nabi guyu biar sapa yo takok jenengan kok bucing apa kanjeng Nabi sebab Gusti Allah guyu ngrasa ada bocah iki mah wah bentar ya baik hina qala atas tazumin di wa rabbul alamin yaqulu dawa sapa Allah ini sedaya ingsun iku la astazi ora merendahkan ingsun minka walakinni alama asya'u kagak iso qadirun iku mampu. Wa bila qala hadda Abu Bakar bin Abi Syaibah qala hadda Yahya bin Abi Bukair. Haddatsana Zuhair bin Muhammad an Zuhair bin Shalih an Uman bin Abi Ayyas an Nabi sallallahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al jannah. Paling rendahe penghuni surga apa manzilatan iku rajulun. Wala nang sarafa kang malingkan sapa Allah wajah rajul alinna. Dipalingkan saka neraka kibal jannah ing arah surga. Wa masalahu lan nyontokake utawa ngetokake sapa Allah lan rajul syajaratan ing wit data dilin kang rimbun di aup-aupan pakala moko matur rajul Rabbi qadim nazaki wis aku nu fidil wasaka lan rosake sama saya khudzi al hadis binawi hadis Ibnu Mas'ud walam Quran orang nyebut sapa Sa'id Al-Khudri. Orang nyebut fayaqulu ya ibn Adam ing dawuh fayaqulu ibn Adam yasni min ka ila hadis. Wa zada Nabi sallallahu alaihi Sa'id Al-Khudri fi hadis wa yudzakiruhu Allah. Ngelengake rajul sapa Allah sal kada wa kada. Dia apa jaluk apa tentang jalukan. Jaluk iki lho. Fa idza qata'at bil rajul apa al-amani. Apa pira-pira permintaan harapan kalau Allah taala huwa utawi al amani kulaka wa asyatu amsalih lan 10 lipate kulamu amani kala dawuh sapa iku lamu rawi ya Rasulullah nek Nabi sumayat khulu kari-kari mlebu sapa iku rajul betau ing omahe rajul mane surga jom. Pada dahulu mengkembali ali rajul sama zaujatahu bucu wadon oleh rajul minal khul'al'in. Pada kulan mengucap sama imra'at apa zaujatah. Alhamdulillahilladzi ahyaka. Kang paling kehidupan ala dikala namanya kita wahya. Paling hidup Allah naik kita laka. Kala dawa sapa fayaqulu ma'utiyatun misla ma'uti itu. Kala dawa fayaqulu mangka ngucap sapa rajul ma'utiya. Ora den paring sapa adun mislama ing musam sepadane pemberian
uti tukang daripada sapa ingsun. Wa bi qala hadatsana Sa'id bin Amr al-Ash'ashi an Mutarrif wa ibn Abhar an-Syabi qala Sabitul Mughirah bin Syu'bah riwayatan apa riwayatnya insyaallah hadatsana Ibnu Abi Umar hadatsana Sufyan hadatsana Mutarrif bin Turayf bin Dorif wa Abdul Malik bin Sa'id sami akruhu sapa Mutarrif kara Abdul Malik Asy-Syabi yuhbiru hale ngabarake Syabi al-Mughirah bin Syu'bah qala Mughirah sami itu kurma ingsun Bikul hadis alal mimbar yarfa'u marfu'ake sapa rawi yang hadis ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala dawu sapa iku mau rawi nek kene wa hadani bismillah ka wala bi kula bisir ada Rasulullah uyan ada Mutarrif ibn Ahar sami'a Asy-Syabi yaqulu ucap Syabi Sabitul Mughirah bin Syu'bah yubiru bi halain bi fas Mughirah bin Hasan nas al mimbar kala Sufyan rafa'ahu marfu'ake hadis sabahatuhuma salah suci lorone Mughirah bin Syu'bah sekarang ini Mughirah apa ya? Yang lagi berarti Ibnu Abhar karo Syabi Ibnu Abhar Syabi urahu ningali ingsun ing kula mau Rafa Ibnu Abhar Ibnu Akhar kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saala takon sapa Musa rabbahu ing Musa mau ta apa kok ada jannah perde penghuni surga abad manzilatan kala dawuh sapa Rabb huwa utawi ada jannah iku rajulun wong lanang ya juga teko sapa rajul badha maut hilai dawuh sadul buang al jannah kaya kalau mau sebut lahu maring rajul apa udkhul al jannah udkhul mabusira al jannata ing swarga kaya kulo mau ucap matur sapa ar-rajul ai rabbi dotanku kaya wakat nazala sini kaya apel buswarga wis full bookingan teman manggon sapa annasu manasilam ing pira-pira panggonane nas wa akhadhu lan padha ngalap sapa nas akhadatihim ya ing panggonan-panggonane nas padha fayu qalu dijawe lamar rajul atardo Allah seneng sira ayakun ta'ala kulakan sapa mislu malakin umpamane penguasa min mulki dunya kaya kulo ngucap apa rajul raditu rabbi hidayaksun rabbi Tuhanku fayakul muka dosa berab lakai kedua sirah Jalika utai mengkono mislu mulki malikin ya kurang tak aja ngumpamani kekuasaane penguasa wa mislu seperti jalik wa mislu kala dona lebih khamis dalam sebulan kelima aduh kok kala ucap rasul radi turido sebagai rabbi dan pangeranku fayaqulu
Maka dawuh sapa Rabb hada utai iki kula itu amsal perumas kepadane ada walakah itu sira mau te perkara istad kang karep barang suka awak dhewe sira walandat arsa nikmat apa yang luka fayaqulu rajul raditu rabbi qala dawu sapa rajul rabbi wa lahu manzilatan qala dawu sapa Musa iki rabbi duh para ingsun fa lahu mongko utahe paling duren nas apane manzil apane manzilatan apane posisinya qala dawu sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya bisa dekat dari aku mana saya ini jangan aja kala dawu semarap ute a'lau mansilatan ulaika ikum muno ake ala dinakan Arab tu dari goros tu nadur insun karomatom engkel mulai ulaik bimayati wa khatam tulan ngahir insun alaiha ulaikal iku ake aladina aratu gorostu karomatom biyati wa khatamtu alaih sekaromah falam tara mongko ora ningali apa ainun wala tasa ora pernah dengar apa udunun walam yahtur lan ora pernah terlintas apa walam yahtur lan ora pernah terlintas apa mafil jannah ala qalbi basan status zatine manusa kala ada rawi wa mistaku utai cocokane wa mistaku jeng ngantuk iki perlu ler nek ngantuk kuat ya dijawab utawi bener ini atau sing nyocoki lam tara ainun wa lam tasma udunun fi kitabillahi ing dalam kitab Allah iku bala ta'ala ma bafa'nahu fala ta'nafsu ma fi aten samarake mah lawan betul kula nafas min kurati ayun wakai saya sidik garis ya ada bukan aku adu betul ala syai'an Abdul Malik bin Affar qala Abdul Malik sambil asyabi yakul sambil bukan betul yakul almin bar inna Musa sallallahu alaihi wasallam asi al jannah balik alai penghuni surga minda saka jannah hadan apa ni bagiannya surga dan terus apa hadis binawi wa hadis berarti Allahumma bihamdika subhanaka asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alhamdulillahi rabbil alamin